Mas saya, jangan bosen-bosen ya. Mas saya. Oke, arep dolan-dolan ning pasar malam Silin iki jeneng stasiun Siantang. Oke, teman-teman lek pengen dolan kene. Oke, kene. Stasiun Siantang ini pasar malam Silin. Yuk. Iki ning lagi ning stasiun Siantang. Oke, kaya ngene iki kendaraane dinepengi. Suasanane rame. Nah, iki mlaku. Nah, iki arepe nembak meneh si Wawan. Kowe melu-melu nembak ora, Dik? Ora. Iki lho. Kene iki nembake. Ini penembake. Ayo, pas loh. Woi yo, entok naik terus Wan. Terus Wan. Ayo, semangat. Ayo Wan, terus. Ah, ayo kurang sih tak Wan. Pasar malam Silin. Nah, ini tempatnya. Sini sangat ramai sekali. Seperti ini. Ini aku mau jalan dulu ke depan. Nah, seperti ini tempatnya. Sangat ramai sekali. Ini semuanya komplit. Buah ada, apapun ada. Ini dolanan bola lagi, bola ini ya, boy komplit ini mainannya. Ini mainan kecil-kecilan seperti ini. Gile nang Indonesia ya enak iki pancingan iki ya. Iki model pancingan ngedekne botol iki. Kowe sering ngedekne botol apa piye, Dik? Ora iso, kok mangan. Iki. Mosok liyo, kuwara semua. Bukan sing. Nah, iki pakule. Iki jeneng anu iki, kereta. Iki arepe pelaku budal yang pasar malam iki. Iki karo anak sekolah iki. Bercos-bercos ya, RP. Iya. Terus. Nah. Ayo ngono kuwi lho. Yo. Woi. Kita pas, Wan. Woi. Lihat ya, Wawan. Dan yo. Tak kuliah ayu marai. Pas Sindiwan. Yang ini kita antri ini, anu rame ini pasar malam Silin. Oke. Ini apa ini cukup ini. Sate ini. Sate ini cukup. Keren pokoknya. Ini
ini suwi-wini diputer-puter ini ngopo ini. Unggelan wong ini. Rasa lipat coba yang ini. Rasa lipat. Antri lagi. Lucu ya. Lucu sih ya. Lihat lagi mas. Wah. Wih. Ruwit lu. Wih. Wah. Lihat ya. Aduh. Oh, kayak mbak Eka, yuk masuk. Nyasang lagi ya, Pak. Ayo, orang pas ya. Kol sate. Sate apa iki? Ayam. Nek ini pokoke antri-antri iki. Iki ya bakul sate bebek. Iki. Nek ini ya ngono. Nek ini antri-antri iki bakul buah. Omben. Iki ning daerah Silin. Pasar malam Silin iki. Iki. Yang ini iki. Iki wah iki sosis iki. Iki roti kukus. Bu roti kukus apa iki? Iki bapake hitung-hitung duit. Hitung-hitung duit bapake. Iki roti iki kan. Oh, utuh. Iki sate. Oke, lebih lho. Iki bakal dolanan bedil-bedil. Sapa sing sir bedil? Iki aku arep tuku telo godhok. Aku telo godhok, telo cimplung. Telo cimplung neng kene iki. Nah iki. Iki ki telo cimplung. Cek. Tos ah. Usa. Iya iya. Ayo yang ga. Iki lho. Kok ma? Iya. Ini tepuk banyu. Sisi. Ya iki, ki telo iki. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Pangan cimplungan sih ya, Cak. Iki isane tuku mek gur cimplungan. Cimplungan telo rambak kali. Nek kene golek sing murah. Anget pisan. Ya iki telo cimplungan iki. Masane biasa wae telo cimplungan ae. Kok enak lantep ya. Mas. Kayak gelali ya. Ada keren nang dolan nang Silin kene favorite telo telo cimplung. Panas. Narpe nembak balon. Yo. Iki neng kene. Dhewe ape gelek boneka. Pawan. Iki bakule, bakule boneka. Pokoke seru-seruan neng kene iki. Oh. Pinter lho. Cah cilik iso pinter lho. Ndang wan, kowe sing ndi wan mau pilih wan? Kowe iso iso kudung bledos ini 6 jari dang, dangwan tak soteng ngendasmu ah. Walah orang bledos tawan ini undi tawan sundel lah lah bisa korang tawan terus bisa korang kasih tawan lah lah bisa korang.